Urip kuwi kebak pilihan. Saben uang mesti tau ngadepi waktu sing anyar. Nalika kudu milih antarane impen lan tanggung jawab. Cerita iki nyeritakake sawijining bocah wadon sing lagi ana ing tengah dalan urip. Ing wektu cedhak lulus sekolah, dheweke kudu milih langkah sing bakal nentokake masa depannya. Kowe nyapa kok meneng wae? Biasane kowe rame terus. Aku lagi mikir sih, saiki kabeh wis cedak lulus. Kowe bingung masa depan ya? Iya, aku pengen bantu wong tuaku, ning aku gende impen. Impenmu apa ra? Aku pengen kerja sawise lulus. Aku ora tega ndeleng bapak ibuku terus kesel. Kuwi pilihan sing mulia ra. Ning mesti ora gampang. Aku wis siap yang kudu angel. Urip kuwi kaya dalan dawa, yen salah milih bisa kesasar, ning yen ora milih ora bakal tekan apa-apa. Nduk, kowe kok katon kesel? Bu, aku apa salah yang aku mikir uripku dhewe. Ora salah, Nduk. Sing salah yen kowe urip tanpa tujuan. Ibuku ngomong kowe ora pengen kuliah, Nduk. Aku pengen kerja dhisik, Pak. Kowe ngerti ora carane urip kuwi abot. Aku ngerti, Pak. Aku urip ning kene lan aku deleng kabeh. Bapak wedi yen kowe nyerah ning tengah dalan, Nduk. Aku luwih wedi yen aku dadi anak sing ora migunani. Wes aja pada emosi. Bapak pengen kowe duwe masa depan sing luwih apik, Nduk. Aku pengen masa depan sing ora ninggal bapak karo ibu. Yen kuwi pilihanmu, Bapak dukung, Nduk. Ibu menjaluk siji, tetep jujur lan ora nyerah ya, Nduk. Matur suwun, Pak. Aku bangga karo kowe, Ra. Matur suwun, Sin. Moga-moga dhewe iso sukses ya. Urip ora njaluk aku dadi sempurna. Urip mung njaluk aku wani lan tanggung jawab. Saben langkah ing urip ora mesti gampang, nanging wani kanggo milih lan tanggung jawab marang pilihan kuwi sing gawe manungsa dadi luwih tuwa. Rara wis milih dalane dhewe, lan saka kene dheweke sinau yen tresna lan pengertian keluarga kuwi dadi kekuatan paling gedhe ing urip.